tamu tak dobeli. Ya, nanging sadurunge kowe tak dudono pertapan Kendali Sada, aku kepingin ngerti apa sediamu goleki bedes putih wong bedes ngono kae kok ora mbok goleki. Iya, ngertenono. Dina semengko awit sing diarani bedes putih wulu Banyumas bisa tata jalma kaya manungsa iku si Mayangkara. Kanggo tumbaling Praja Ngastina arep gawe tumbal ana ing negara Ngastina. Oh, nah nek karepmu sing kaya mengkono ya gak sida tak dodono ana ndi pertapan Kendali Sada wong elek bedhidhetmu sing kaya ngono. Aus. Cangkemmu yen ngablak aja angger mlethek gusimu. Mari ngomong ya dadak ogak, mari ngomong ya dadak ogak, mari sanggup dadak gak sanggup. Ayo, apa kepengin tak